Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun. Bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Nah, ngono mbungkuk ora. Ki ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok ku mau wani ora?